Loh, loh. Mboten anu. Kok pangku-pangkonan kuwi? Mbok menawa. Sing buri kancane lho. Iya. Bene kono Om, bene. Nyanyi apa Om? Bajing loncat. Ana gak isane ra nyawer. Yo. Aku iklum kok sawer. Napa ora kok. Yo. Melah. Oke, ayo. Bareng-bareng Sunonggo Satrio Bung Joyo. Ayo. Ayo alon-alon. So. Wis gak aktori kan masalah bukan kamu yang digawe lara biar urut wis ganti Oh